ya, boleh ditunggu. Sabar. Mau ditari kon nyanyi wegah bareng ngono rame-rame njuk lho. Oke, Mbak. Sebentar satu persatu ya. Ayo. Kuwi tepuk apa jenenge? Emangan parasanmu tak beda karo atimu rungono tembangan manisku yo aduh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu Loh, sing dikai kok kuwi yo, Pak. Lah, piye sakit wong loro? Wong siji. Sowane kabeh bosi. Oh, ya sampun le nesu.
sampun ono ngancanine saben dina. Ora mungkin mendua matur suwun sampun ono ngancanine saben dina. Iya, sabar Mas, sabar. Ya, masih ada satu permintaan lagi Mas.